Kowe menapa? Aroh-aroh karo. Lah ngopo wong bendinane ya petok kene ya bar petok kok. Lah ya wong bendina petok kok ora omong-omongan tak darani satru ya. Ora apa-apa, berarti lucu. Jan iki bathuke kok ya ngono banget iki lho. Oh, niki. Aja ngece sampean. Lah ngopo? Lah ngene-ngene iki keunggulane sanggo bal-balan. Malah ya Allah, lapangan golf kok. Nek awake gede, napa? Wis sabar. Mbok. Sabar Mbak Tati. Sabar, soalnya ora iso mlaku banter to dadi mengalon. Ngece ya. Tak kira nek sabar iki sabar atine apa kepiye. Lah iki gede ya mergo mbok gedekke kok. Wah, ayo bapak. Lah ya mosok ya karo anake kok ya dodo iki ya ngopo kok darani jutaan. Iya sakarmu wis ta. Wong tuwa ki anane meng manuk, anu manuk, anu manuk. Apa? Wong tuwa ki anane meng manut. Kok mau muni manuk? Wong manut. Wong tuwa ki kleru ora apa-apa. Ora apa-apa ta. Ya karang ini yang duwe kak ya. Bapak ini aku yang gumun loh, pendek aku turuin ngapa tuh gelibat-gelibat. Langku nek cokot nyamuk. Angger kemulmu rada medun ngono tak unggah ke. Angger kemunggahan tak duk ke. Lagi itu. Tapi angger kemedunan ngono ke kene ke ura ketutupan. Angger tak unggah ke ngono kene medun ura ketutupan. Lah gergetan ya kemulmu tak lempet.
Terus sembah nuwun. Iya. Alhamdulillah Pak Mum mengiki awake dhewe kepareng sowan ana ing tlatah Kalurahan Bendungan. Oh iya, alhamdulillah mengiki awake dhewe ditimbali ana ing kene. Heeh. Kanthi adicara utawi dalam rangka nggih menika hari jadi Kalurahan Bendungan ingkang kaping 108. Oh iya, heeh. Seabad punjul piro kuwi. Ha iya. Seabad punjul 108 taun lha iya. Kuwi wis suwe banget. Heeh. Ketawane dhewe urung ngono wis ana. Ha iya to iya. Lah awake dhewe wis ana iki dumadine Kalurahan Bendungan iki lho ya awake dhewe ya. Ha iya, mulane kuwi. Mengiki nganti acarane kuwi. Iya. Dalu punika dirawi dening panjenenganipun setunggal Bapak Purwanto SD ST ya saking DPRD provinsi ya wonten ugi Bapak Sugeng Nurmanto SH MH DPRD Kabupaten Gunung Kidul ya wonten ugi Ibu Umyati SE DPRD Kabupaten Gunung Kidul ya Bapak Suyanto SE DPRD Kabupaten Gunung Kidul ya wonten ugi rawuh jenipun Bapak Penewu Karangmojo ya wonten ugi Bapak Penewu Ponjong wonten ugi Kapolsek saking Karangmojo wonten ugi Danramil Karangmojo ugi lurah sekamane won Karangmojo oh ya mugi rawuh nggih Bapak Lurah Selang Wonosari oh ya alhamdulillah ugi matur sembah nuwun dumateng ngatur mamatur sembah nuwun ingkang tanpa pindhan atas bantuanipun yen bapak-bapak anggota DPRD ingkang derek partisipasi adicara hari jadi Kalurahan Bendungan menika. Wo yo nggih matur sembah nuwun. Heeh. Ingkang tanpa upami mugi-mugi tansah pinaringan gangsar lancar. Heeh. Rahayu tebi saking rubido. Amin. Yo sing disuwun ngono mae. Heeh. Dan mugi matur sembah nuwun dumateng sedaya pihak ingkang derek sak biantu inggih menika sepisan perumahan Dewi Sinta ya kalian Bebek Kalio Jakarta oh ya alhamdulillah derek mangayu bagyo mugi-mugi awit sampun dipun adani inggih menika adicara hari jadi Kalurahan Bendungan ingkang kaping 108 menika mugi-mugi para warga tansah pinaringan sehat rahayu wilujeng amin mboten manggalangan setunggal punapa amin sembodo kang kinayo basuki kang KST iya wis disuwun kabeh selamat sak pungkure ya pakmu iya mulane kuwi awake dhewe ditimbali mrene iki uga nderek ndedonga muga-muga selamat sing nanggap selamat sing ditanggap amin lan kabeh para warga ing kene tansah pinaringan rejeki kang lancar berkah barokah kanggo samudayane ya pakmu sing disuwun ngono oh ya heeh mengiki uga ya aku arep matur oh ya kepiye iki besok tanggal 21 Mei malam 22 Mei iki ya tepate malam Senin ya bakale ana acara besar apa kuwi bendungan bersolawat oh ya dipun pimpin jenipun Gus Wahid oh ya luar biasa heeh nek ora ana jadwal ya sowan mrene ya nderek selawatan ngalap berkah barokah oh ya heeh sesuk didelok ana jadwal apa ora lah iya mulane kuwi heeh nggih alhamdulillah dalu punika ugi sineng kuyung nggih menika bintang tamu menyanipun Mbah Waluyo kalian Mbak Tatin ora ya ngono heeh iki muga-muga wewe siap
sawega samapta ing gati sawega ing diri kemongkari diaturi tindak panggung ya mongkari munggah pakmu wah ya makmu wis ora sah suwi-suwi bae diserampati mas ah iki Mbah Waloyo kersane nyerampat iya Jawa Timuran men kaya remo wah kaya remo beda remo karo serampati beda nek remo iki tangane tak kaya remot kuwi ya ayo ayo mulane kuwi enggak mas diserampatke sendalku lho Mbah. Sendalku kuwi ora tenan to. Kuwi mah bar tak nggo midak telek. Konjur nesu iki lho. Ya sing sae nyuwun mic e.
kok diambu ambune kok telek tenan wis pun diomongi to ya wah ha iya awas kowe konsur dendam harus sing jaipong lho ditanono sesuk-sesuk pun ngopo ya bubar to oh iya mosok ya arep ning kene terus sing joget wis mengkis-mengkis kok le ngendang kepenak wae ha iya wis ngendang mono mung kare ngeplak wilujeng dalu Mbah Waluyo nggih wilujeng dalu Mbah Cange wah jan wis ku kali Mbak Tatin to niki kali anak kula kula nggih kapan le ngadopsi kok ngadopsi pito lah iki anakku walon oh kewalon saking garwa riyen berarti oh iya bojoku mbiyen mati gek ngepek mbok niki aku aku le gelem ngepek mbok niki ya tekne ngerti tati niki nek ora wegah ha iya gek ngadek kon aji meneng Mbak Tatin nek ora sedelo dadi bojoku ya gek gim ayo kok njur ngalap anake iki lho ya langsung dituju anake wae sing ditembung ngono kok mbokne sik dirabeni lagi ngarah anake angel lho piye Pak waduh aku anggar dundang pakne rasane muak duk duk sar sego gudeg enang pasar lah yang jenengan kan nak ya bapakku to lah iya ning rak ya bapak sambung dadi kowe iki mung wong liya lah gak mbokmu mati lah biar lagi ngepek mbokku aku umur piro mbok yang penting gue duwe alis gue ini loh nek kan bayi rak yono alisnya tuh ya mbak aneh lo sing bayi rak alisan ya aneh ini gue ini lahir percet ini gue simbreng kaya jadi aku genah nek ini sesok apa? Alis apa? Alisnya kandel aku lo tenan dulu tenan aku batin tenang wes. Aku ki ya semboyanku gelem duwe bojone ning sing kudu kaya mbokmu monggo mbokmu ki kaya kowe kuwi. Lah terus piye? Wah, ning arep anak sambung ki gematine karo aku mbok cangik minta amplop. Anu minta ampun tenan. Kok minta amplop? Nukoke sego campur buntel plastik tak kuangan enak tenan. Ana segone ana mine. Nek balunge ki pitik kok ndase gereh aku. Rungisore neng bayeme, aneng mine, ane kok nek dudu iki kok kaya ronde aku. Pedes. Terus ana cuwilane bakso. Lah kok ngisor dhewe iki mak dulit kok eneng es krime tono sego aku. Terus ngisor dhewe iki sego untu loro. Pak, komplit. Kuwi nanggon sing plastik ireng to? Heeh. Ila kuwi iki arep tak pakake kirek kok. Kok mbok pangan to, Pak? Heeh. Lah iki iki ngene bapak iki seneng plastik putih, kudu seneng plastik ireng. Lah kene entuk ngendi? Lah iki kan turah-turahan wit tak lupuke. Terus engko iki arep tak mbokakan kire. Kok malah malah enak kuwi timbane le mutuku sesuk golek nang ngono kuwi meneh aku. Lah iya mamak. Ya kan iki wis sisane uang kok ya. Mulane kok komplit banget. Kok ya ora takon sik lho. Nek kok sego campur kok duduhe ronde aku. Ana cuwilane bakso nek balunge iki ayam nek kok ndrase gereh. Bayem mie ngisor dhewe iki es batu barang ana. Komplit kaya. Kok ngisor dhewe rada abang terane kaya iki utah-utahan Coca-Cola. Ih, kita Pak. Lah kok ora ngomong-ngomong aku ya kok. Lah ya wis ngomong kae lho Pak nang meja nanggon plastik. Aku kira ngomong nek plastik putih kok wis andeng mangkat. Lah aku ora ngerti nek nggon putih kuwi lah aku tak amuk ya sing ireng langsung gede banget ku sing ireng kae lho. Benonot kae. Ba tak buka plastike. Tak buka aku kebul wah ambune seger tenan. Wes tel-tel ku balunge pitik ngono lho. Kok ndas gereh ning rene. Misore bayem mi terus ana cuwilan ronde. Ana bakso lho kok ana es barang aku. Ngisor dhewe cepak iso go untu. Kuwi iki to Mbah, nek cara ning restoran kaya iki makanan es kuwi mau kuwi nggo dessert pensuci mulut ngono kae. Nah, komplit. Kayak gur kurang buah kok mung karek kulite semangka. Kan dari iki bapak yo entek. Lho entek malah sesuk golekno kaya ngono kae. Ih, masa kaya ngono ya kok kersa to Pak? Lah terus kireke dipakani apa? Nek mbok pangan kabeh
piye? Lah sing nggon plastik putih pangan aku ke bakal kene. Kowe ki ya ora ngomong. Kewalik. Kowe ya kesusu ta ya wong ya urung diomongi kok wis mangkat lho. Aku ki ya ora kemelek-melek ning rak ya kuwi sing kemelek-melek. Kemelek-melek ki piye? Susuke ora melek padha wae. Ya ning sik umume iki kesusu ora kemelek. Wah, nah aku kemelek-melek, nah aku biyen zamane melek kok. Ayo jaman dhisik. Ki acarane napa mbok cingak mbok cange? Hari jadi kelurahan Bendungan sing ke 108. Wah, nderek mangayu bagyo mugi-mugi wonten ing desa Bendungan. Bendungan. Tansah kalih sing sambi kolong, winaringan subur makmur, wargane ya rukun, sing nyambut gawe lancar, sing petani ya subur, sing dadi karyawan ya laleran, sing bakul ya laris. Pokoke sing bojangan nek sewan sini ndang duwe bojo, nek sing ora ndang duwe bojo. Uya. Mulai bapak iki ndang ndek bojo, nek bapak ndek bojo kan konjuk aku sing duwe bojo ngono lho, Pak. Angger ngrasani rondo kono kae gek mati. Lah ngopo? Ora. Agi tak rasani wis kejang-kejang mati. Sing kono nang prawan tuwa kae tak rasani malah ya semaput. Wis rasah rabi-rabian. Aku trimo ra ndek bojo, wis tenan. Lah ngopo? Lah aku. Lah kowe ya rasah ndek bojo kae. Lah ya kan aku pengen duwe bojo nek bapak kan wis tahu aku kan urung. Mulane sak nek urung tahu malah ora sah aku. Lah terus piye mosok ya nang duwe bojo? Aku ku wis tahu duwe bojo ki ngrekoso. Coba to lah wong liya to bojo ki. Lah kok njaluk duit. Loro kok nambake. Ora duwe beras sambat aku, ora duwe sabun ngomong. Lah apaku aku ya ngono. Bojone. Nek jenenge wong lanang ki ya ngayani wong wedok ngono kuwi kok. Sing jeneng garwa kuwi sigarane nyawa. Wah, nah aku ya ora tak sigar utuh. Kan nek bapak ndek bojo, terus aku ndek bojo kan yuk ndek bojo kabeh ngono lho, Pak. Ora bapak iki aku yang gumun lho, pendek aku turuin ngapa ta glibet-glibet. Lah kok nek cokot nyamuk. Wong kowe iki arep anak kualon kowe tak gematane tenan. Angger kemulmu rada medhun ngono tak unggahke. Angger kemunggahan tak duke. Lah piye to? Lah kepiye angger kemedhunan ngono ki kene iki ora ketutupan. Angger tak unggahke ngono kene medhun ora ketutupan. Lah gregeten ya kemulmu tak lempet. Ya aku malah mulane ngene aku adem. Lah kewet. Yo. Ngono lho. Nek jenenge bapak ki rak ya senajan te bapak sambung kuwi karo anak ya kudu gemati. Ning nek gematine ngono kuwi nggek-gek bapak ingin. Alah. Aku ki bapakmu arep bapak sambung kae. Wah, lah kok kepengen nek kuwi. Piye to, Pak? Tak kira iki ya gemati tenan lho. Anu Mbok Yusuf, Mbok sabar. Mati ya. Bacange. Ngajar kleru Mbok Yusuf aku. Anu bacange. Nggih, Pripo. Niki mengguyon ya ora mungkin wong kabeh iki rak ya nyat padha karo cetak. Mengguyon umpama tenanan piye? Aja ngono kuwi. Nek tenan piye? Aku ki bapakmu. Lah ya umpamane nek tenan piye? Kan jare nek kowe meksa ya ayolah. Kowe iki nari ora meksa kok. Oh. Kuadur wae. Mungkin ini wis angele tenanan malah digoleki dalan ayo. Ya salahnya kok ya kon urung nek aku adus. Gayane sabune ijik pontek nak. Padahal sabune ya ijik oke. Lah rak ya meng tanganku to nyon sabun aku ya marep rono ngono. Nyon sabun tintin lah kok ora tok tampan-tampani malah ketanggor apa to kae. Apa? Jok-jok kira ya. Lah engko nek kecer ya kecemplung nang WC rak dadak gogoh iyu ngono. Ah. Anu aku ya marep rono gandeng ra ngerti kowe ya nyohin ngono nyoh. Nyoh. Iki sapa, Mbak? Iki sapa? Pacarmu, pacarmu. Iya, karena sing jeneng pacar ki arep kok ya cok ketrucut. Aku nyot tin, tin karo himeh padha lho. Ya bete karo S. Kene nyantin, nyantin ngono. Aku yo marep rono ngono kok. Iku kok wis rumah saku wis ditampani kok urung nyotol aku ngono. Agro ngono kok nyotol aku ngono iki. Keneng apa to kok rada nyotol aku ngono. Ka
pengen golek anduk ya. Mulane kok klawar-klawar anduk. Apa teh? Anduk to kae. Anduk. Kok beda ya karo anduk kok. Ha ya anduk luar negeri. Bedane apa? Anduk kon aku ki main tipis kae kok kandel banget anduk. Ya kan macem-macem anduk e. Kowe nek udu bapakku ngono e ket wingi ya wis tak antel dhewe ya. Aku mbok tok kapake gelem wis aku tenan. Wis, ora usah ngrembug kuwi sing wis ya wis, pokoke sing penting padha rukun. Kayak kowe ya tak dongake ndang duwe BU JRIO. Apa? Bojo. Sebab ngene ya nduk ya. Ana paribasan biru kaya mangsi gedang ijo ra ono isine. Ayu kaya widodari nek ora duwe bojo. Emane man pirantine. Moga ki ana. Bisa. Ya. Mulai bapak ki ya mulane gendang ben eman-eman kuwi ya en. Oh nek kaya aku ki jane ya ana paribasane. Apa? Ana wedhus mangan godhong nangka. Mlaku ngetan tak cegate. Mbok bagus kok Raden Gatotkaca nek ora duwe bojo. Emane mana late. Alat. Alat apa to, Pak? Lho, tendro. Kang lanang duwe pacul. Duwe apa? Yo bojone arep dipacul ngono iki. Ngawer, anu ngawur. Ya wong tani kok ya. Ayo ana mamundut ana wae. Oh, wonten. Ngene iki. Salam-salam kagem sedherek Mas Daga Lovers. Kalian sedaya pandemen ringgit purwa iya ingkang mirsani live streaming ugi tim streaming ki Yusuf ugi kru Mas Goplen Kopir dan sedaya Mas Gandung dan kawan-kawan ugi Blend Audio iya ki nggih kathah pamundutan sing pun mlebet diwaos Mbah nyuwun tulung ben kewaca kabeh terus mengko dipinangkani mbok siji mbok ya maca ki nek orang ganjel iki diluwangi iki nekah Kanjele apa to, Pak? Nyong kowe anakku gek maca iki. Lah iki kanjele nanti. Kanjele ono kowe anu wilah gampang. Nggih, sugeng dalu Mas Dan nyuwun tembang Gerajakan Banyuwangi. Ingkang nyekar Mbak Tatin. Nggih. Saking kula. Tlutuh gedhang. Tlutuh gedhang. Oh, tutus gedang jong. Matur nuwun. Nggih, niki juragane gedang. Oh, nggih. Om Dalang Yusuf badhe nyuwun langgam wuyung kalian dadi ati sinembang Mbak Mega, sawelan kagem Mbak Mega. Oh, ya, mengko tak lunasane sisan. Oh, ya. Nggih. Iki genten saking Pak sapa iki? Prawita Utama nyuwun tembang Memanik ingkang ripta Kisun Gondrong. Mugi-mugi sukses dugi tancep kayon. Amin. Matur sembah nuwun transfer 250.000. Saking Pak Rahmat Mendungan nyuwun wuyung kalian perahu layar ngang nyekar Mbak Mega 50.000 transfer. Oh ya. Saking Mas Yati Tunggak Jati dan Mbak Rini dari Menteng Jakarta Pusat nyuwun gubuk asmoro. Kenton kagem Bu Karsinah Om Kastio sekeluarga trah Mbah Karnoto Sakinun ya matur sembah nuwun kang nyekar Mbak Tatin sawer transfer 200.000 salam kagem Mansor Laras Doyo kru mugi-mugi lancar dumugi tancep kayon amin nggih niki ajeng pundi riyen sing dipinangkani jenengan sing kosong jenengan sing pundi monggo heeh iki wong sing klasik-klasik niku didhisikke sing nyantai-nyantai niku didhisikke baru sing apa tempone ngedap-ngedap niku dikerekne nggih heeh ana langgam wuyung utawa dadi ati men sik minangkani Mbak Mega. Oke, monggo. Kersane jumeneng ben dispati kanca-kanca. Ayo, Cak. Cepet, Cak. Monggo. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu, ngaturaken kula nuwun kagem dusun Bendungan. Nggih, desa kelurahan desa Bendungan. Nggih. Ya minangkani pamundutan. Pamundutan arep sing endi dhisik? Nggih, napa, Mbak? Ya kowe napa? Aroh-aroh karo. Heeh. Lah ngopo wong bendinane ya petuk kene iki ya bar petuk kok. Lah ya wong bendina petuk kok ora omong-omongan tak darani satru ya. Ya ora, tekne iki aku ki
Mbak Mega iki lagi ngendikan nak yo tak gatekke ngono lho, Mas. Njur malah diguyu ki. Ngono ki piye, Mbak? Ora apa-apa, berarti lucu. Ora jane iki bathuke kok ya ngono banget ki lho. Oh, niki. Aja ngece sampean. Lah ngopo? Lah ngene-ngene iki keunggulane sing bal-balan. Malah ya Allah, lapangan golf. Berarti Mas Dusum nek bal-balan ten mriki? Mboten. Ora ngono. Paribasane no lho nek jembar iki kaya lapang. Ming paribasane. Ya darat barang. Upamane lapang gak mau bathuk kok go bal-balan. Lah sing muni dalangi kok. Lah iya etungane. Wong bathuke jembar iki pinter jarene. Oh, jarene heeh. Nek menek mripate jembar iki awas. Nek irunge jembar mekrok. Oh, berarti dermis. Boros sambekan. Nek lambene. Oh, berarti mangane sithik. Gila kok sithik. Lah wis gegedhen lambe arep mangan akeh ra iso. Nek nyatane sing nyaronke akeh mangane. Lah nek awake gedhe, napa? Wis sabar. Mbo. Oh, sabar Mbak Tati. Sabar, soalnya ora iso mlaku banter to dadi mengalon. Nese yo. Sakira nek sabar iki sabar atine apa kepiye. Lah iki gedhe yo mergo mbok gedhekke kok. Wah. Lah yo lek ki ngono-ngono perang-perang taun. Ayo. Masa tak nego pressure. Ayo. Monggo Mbak Mega. Iki kami ingkang pundi? Sawerane nggo kowe langsung saka Mas Rahmat Bendungan kene. Anjir. Tampanono nang tak tampani ora oleh. Ora apa-apa nek lumantar jenengku. Matur sembah nu. Heeh. Ana engko skill. Mboten pengen nambah. Kepengen janene ya ora mungkin to nek. Mboten saniki lak 5000an. Rasa mah duitmu cek akeh lho. Yo. Aja sekepengin. Apa dhisik sing di pinangane? Niki wuyung rupane. Oh ya wuyung. Sing banter nduk wuyung. Wuyung. Nah, nek sing saka kaduan ndak darani nyidang sari. Eh, kaya bedone ado banget. Kok nyidang sari. Wuyung kok nyidang sari. Nggih, ngagem bawa napa? Ngagem, ngagem bawa. Ngagem no. Iya. Ben komplit kaya. Sayaka rasa Mega nyuwara ki wedang pahit iso dadi legi. Kok iso? Saking apike. Saking? Nek kowe nyuwara ngono motor mlaku langsung mandeg. Ngopo? Tek bensine to. Ya Allah. Ngante. Langgam wuyung menika ingkang ngripta Pak Ismanto. Nggih. Nggih. Iya alus ngene iki wis ora usah, kowe ora usah nduk Mega Cahayu, kowe ora usah ngowah-owah wajah, ora usah ngowah-owah awak, aja kaya liya-liyane engko dadak kowe operasi plastik gak malah jelek. Dah aku. Mah aku nek operasi plastik dah. Ora usah ndak kaya wong Korea. Lah iya malah aku dadak repot. Repote kepiye? Repote pripun, Mbah? Eh, Pak, nek wong kene mbok bilih dereng ngerti lho nek operasi plastik piye? Aja nek gugu aku. Piye to, jane kepiye? Nek operasi plastik? Operasi plastik ki wong aluse kok ni wong wedok ki langsung iso nduwe brengos kok ngeyel ta kowe iki. Iso nduwe brengos sebab e? Operasi plastik ki si ketok kene kita crack kulite dikeluntung muka. Nah, kan mulu cumbu jempol ki munggah srek. Terus dadi bringas. Kok sik rampungno sik kaya. Masa wong wedok ndek bringas. Ooh.
ngoplas kile guyu nganti dadi lho. Lah saleh wis tau wurung ngoplasi plastik iki yen nan. Yo, njek piye? Lah ketekan plastik kek nganggo ember. Selamat. Iya. Tak meneng kowe gak ayo. Apa kae? Kon lingguh mesti. Oh, sing arep kon nganu lingguh. Kula kinten tasih ngrembak operasi plastik, Wan. Alah, panggah isih mbok baleni. Sing kae supaya kabeh iso mirsani. Iki maksude sing arep kon ngadeg. Eh, kok wale. Ngarep iki kon lenggah. Ngarep kene iki lho, kene iki ngadeg. Ono lenggah. Lah nek kono lenggah kuwi lenggah ya ora ketok ngono. Yen wus rino enggal ratri kang lendretan ngono wae doan. Piye ta kuwi iki? Pripun to Mbah kok? Iki jenenge Adi Gigi. Apa kuwi? Adu geger. Mbok adu karo aku ki mentep mah. Lah. Mbok geger geger mau. Alah. Lah maksudnya yo are apa? Ya adu jangkrik paling ora. Tak tresnani lahir batin. Kong Mas, wah ngalamun. Pese. Ngelang kele aku ngerti kowe mesti bayangke brengos ta. Kae serong rampung. Sing ngegong ki kleru, gremeng ki pencane kok ora ketemu-ketemu. Masa sakmene gedene ora. Bareng wis rampung agak ketemu gur ngono lho. Cekelana sing mlentru kuwi lemen ora lali. Apane kok. Kuwi ki jane mbayangke Mbak Tatin ki kok ndek brengos ora ya ngono. Nes. Ayo. Ayo. Oh,
Ayo. Iringane yo kompak. Lah nggih. Sukonedo. Sukonedo timbangane ora suka. Nah, mulane niku. Pandoke. Niki ngenten pamundutan mlebet ndi mau niku. Napa niku? Nonton sing ngersakno jula-juli. Waduh. Lah niki Mbah Waluyo saking Jack Haryanto MC Turi Sleman. Transfer 500 kagem Mazda 300 kagem Mbah Waluyo 100 Mbak Tatin 100. Iki sing go Mbak Tatin kula caske sak niki. Lah sing ngene sih, Mbah? Lah kajeng ngene, niku men gampang omong. Oh ya siap. Ya maaf ya Pak yo, aku wis dinehi ya Pak yo. Ya ngene jenengan lak engko ora jenengan sing nembang dadi yo. Kok jenengan karo Mbah Waluyo le. Ngapa kok kedip-kedip? Lah duwe mata lho. Lah yo wong mau ora ngene-ngene kok dadi sak ngene-ngene mergo iki. Lah aku ki nek weruh dhuwit ki kedhepku saya kerep. Apa nglilipi ngono. Yo. Nah apa-apa yo. Apa iki mau ceritane kon piye? Apa iki jenenge Capeng Gunung yo dikompliti lah Capeng Gunung sisa. Jula-juli. Jula-juli terus yo nganggo Capeng Gununge barang. Mbah ya. Heeh, di bawane. Mbok rene ta, Pak? Weki anakku ya ora usah terlalu kepiye-kepiye nang. Ayo bapak. Lah ya mosok ya karo anake kok ya dodo iki ya ngopo kok darani jotakan. Iya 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 sak karmo wis dah. Wong tuwa ki anane meng manuk, anu manut, anu manut. Apa? Wong tuwa ki anane meng manut. Kok mau muni manuk? Wong tuwa manut. Wong tuwa ki kleru ora apa-apa. Ora apa-apa ta. Ya karang ya duwe kok ya. Duwe kekleruan ngono lho. Duwe kekleruan, heeh bener Mas Dalang. Mrene Capeng Gunung. Capeng Gutruk. Nggih. Ya? Capeng Gutruk. Hah?
capek gudok. Awak gak pilek tadi beli capek gudok. Kan nek pilek nek zaman cilik mbiyen disedot ya, Mbak. Ya sedoten. Mbiyen kan aku dik cilik tok sedot to, Mbak, pas pileke lho. Walah kowe iki. Lah. Kowe iki ora nyedot. Lah ngapa? Ora ngapa-ngapa. Ayo disedot ya ora apa-apa. Iya, di bawah nih Mbak Tatin, komplit. Oke, siap. Saben bengi nyawa nyawa ko yoga iki suceng dadi pas apa tibane ya suceng. Suceng iki apa? Pokoke jujur ora gelem ngabusi iki suceng. Oh, suci ta? Jujur lek suci iki ora didosa nek suceng iki ora ngabusi. Bahasa kan menjaga kesucian ngono lho. Kula pait mawon mangan kali. Kok ngarani? Kaya meso dijawil. Lah kok ya ora dong. Yen apa ki? Oh tak kira nyeloknya aku. Yen nyeluk kancane kok. Bagi ngundang kancane. Kak kaya menitot ngono lho. Aku nek ya ngapa ngono ta? Lah gancane Pak Gatot lho maneh iki. Oh iya. Kan aku jenengku ya Tatin Titot. Dadi iki biasa diundang tot ini aku noleh. Kayak iki sing ladeni Pak Gatot kuwi anggur diundang ora krungu men tot. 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 Aja katrot kene wong. Pak Ipung kuwi ngono kuwi. Baleni Mas kok yen memasan. Baleni men ra jupuk wong. Dicek. Yen memajang. Among karo. Sepuh kita tadi le jenggleng ngerasa dhuwur-dhuwur. Biasanya cok dhuwur to, Mak. Nek gogrok. Alon-alon wae wis tuwa ki rasa dhuwur-dhuwur. Lah ngopo? Dek kowe penak rasa dhuwur-dhuwur. Ku ngene iki alon-alon wis. Oh, wingi pas eneng ngendi kari dhewe awake dhewe. Ali kok lak jenengan jenggleng dhuwur, aku krungu tekrek. Apa? Bingung aku. Apa, Pak? Hah? Apa? Ngomong kok lato-lato. Apa? Duwe lato-lato to, Pak? Aku kok ora ngerti lato-latomu. Weh. Piye to? Mosok wong tua kok dolanan lato-lato ta? Aku ki ora dolanan, putuku lho sing nyilakani aku. Lah? Lah aku turu miring penak-penak anu. Wah, lato-latoku lho aku. Wah. Apa? Lato-latone putuku ki ketindian lengku turu. Nah, terus le narik sak kemengah putuku ra ya lara. Kami di temok kok lara iki tembang. Jera gelem nerus ke ceritane. Aku tak ndelok lato-latomu to, Pak. Lha nek putumu digawa putune kelo sing nggo dolanan. Wes. Ah, Bapak ora duwe. Duwe ora. Aku ki kur takon duwe ora to, Pak? Duwe. Delak, Pak. Wah. Sono. Wah, langsung titik, Bang. Ya nyah. Di. Nyolok kuping. Pahit nih, Pak. Oh, ora titer itu kan to. Heeh, pahit. Masak ning ngicipi ngono ta, Pak? Lah nek kabeh nyajenenge ngentekke ora ngicipi oleh mana? Ya, maksudnya iki mbok disrupo cithik anggo tangan cemplunge rak ya. Wah, lah nek panas ya saya nyontor aku oleh mana. Eh alah duwe bapak kok kaya ngono, Jan. Untung kowe di bapak kaya aku. Lah ngapa? Ana liyane aku wis beres kok. Beres apane lho? Tegese kowe wis rapi. Lah oh, aku ya. Sabar sik golek tukon, golek ngono barang ngrabekke anak kowe tenan sesuk nek besanan ki ora sah mikul cikal.
diparut sisan dadi malah ya tradisi ning mikul kok diparut buntelan ngono ya Mbak kaya bakul sayur ngono wah bandum kacang sisan ora aku kok gemes ya suwe-suwe aku wis kok gemes kok entuk nggo eh iki larang lho ngawur apa ya lah iki mete iki semene iki 2000 bu ngawur ya Pak pejamu apa Pak mete aku rong delok lho wis tak tangan sak plastik iyalah ngono kok ya bapak iki ngicipi wedang dicelupke mangan sak plastike mau pakanan kira ya wah jual aku kenyat wong desa aku wis tau neng kutha iki suguh bubur karo rempela ati digoreng nganggo sendok ana wah utang bubure neng tengah ana ukurane tak sanu tempolane tak sendokno trek ngono meng gulung trek ngono gulung bubure entek ki rempela atine meng gluprut bubur kae lho sing di omah ki terus mlebu piye gandeng mlebu mlebu tak cekel cek langsung gawe letres sing di omah metu nggih ngoten mawon Pak kok nggih ngoten mawon isin-isinke anu ana di sendok ki nglawan rempul ati ki ayo sing di omah ki anggere nyendok ki del kok kena to ngurken prek prek gulung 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 semuanya ki glubrut bubur lah kaya ndok ae ya suguh teh celup ya tak udari dadi ra kro diombe oh ya teh celup ki rak ya meng diangkat dicelup ki ngene to kok dudari wis cenceman ya men marem ngono jebulane ya oh lah enak iki terangane tak ulu wutuan men kaya pil kaya apa manuk kae lho sing ulu wutuan terus kira wah enak kebacot tarup ayo iki lho lagune yo. Heeh. Wis barengan dus metu. Endi? Wah. Ya wis rasa mikir wedhus wedhus. Durpres. Rasa mikir kerdos. Gimana perlombaan Nadia yo wedhus loro. Oh iya. Kambing. Monggo Mbah Waloyo nek ajeng request lawuh saged. Gilera, jaluk rempul ati ra. Mboten nek enten kula mang rajangke Laos, Mas. Laos. Oke, Pak. Heeh. Oke ya. Ususe men ora panunen. Apa Laos kita mbok panu? Oh, lah urung ngerti kowe iki terangane nek. Lah piye to? Nek upamane sing panunen nggo ndi? Omong aku tak gosoke Laos. Gon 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 geger, gon sikil, gon sirah, gon lengan, gon pipi, gon dan lain-lainnya. Gua sok dan lain-lainnya mana? Kambing, wai, watan. Tidak mati ini kayak sing konslet dadane wis ra apa-apa. Lah, lah sing kene iki engko nek konslet. Konslet sak isine. Ben apik kok ya Pak, ben klip-klip ngono lho. Dadan ya saiki iki kreasi nek biyen mung godhong nangka disandrati kae, nek saiki wis nganggo klip-klip klip-klip klip LED. Lah nek bahaya kae. Mbok jajal to Pak, kok bapak nganggo ngono iki? Aku wis tau jajal gegeden. Panas, utuh.
panas udan, udan panas aling-aling, ngapa? Wis disawer. Ya. Sing gedhe dhuwur nglonggo nang ngisor. Yo surip trimo turu nang kasur. Dadi tanggung situ. Juange meniki keri kan. Kene sarep mengo gameli kan. Dadi wong urip dulur aja seneng takabur luwe becik yuk sing andhap asor. Ngono kuwi dulur mesti uga sedulure. Ya, makasih. Nek bengkungan sing ati-ati warga bendungan sugih rejeki. Nek critane sing anak ngapen wis tak anggap anake dhewe. Bon maling bapakne ngrunduk karo sarunge dicincing bareng jangka lawang dikrayah kucing bocah alo ana maling bapakne mlayu nganggo aji sipat kuping karo pendele arep golek aling-aling bareng lungo slendhek kalau jengke aku heran tenan man karo bakul sing ana ngarepan bocae ayu basane sopan aku dadi duwe rasa kepran tak takoni kuwi dinane awan ndruk kowe apa isih prawan dhe'e wangsulan karo tenanan kula dereng duwe bojo Titi Rondo nanging prawan gandeng prawan atiku rada kedanan nek raneng warung sedina atiku grunjalan orang duwe-duwe tak rewangi golek utangan bar bocah ra bingung wong aku mangap kaya garangan. Ya jenenge wong kedanan wong ya ngukur nek sing ayu kok aku ya ora dadi dhek dirabing wong nek ora gak entek ya kur mangap dadi garangan ngono-ngono. Nek critane ngono den apon aku tuku dawet nang pinggir endong rambe susuk tak bayar puluhan ewon tak bayar nganggo tricik duit kecemplung pengaron bakule murek ora karuan jare aku ngono golek gratisan duit neng pengaron tak gotok nganggo tangan dawete anjur ora karuan
wonge muring digepoki ulang aku mlayu paraku ngetan dicegat ana prapat kan aku dirangkul tak kira bakul dawet jebul wonge dan ora katokan. Allahumma sholala sayyidina Muhammad. Wis kaya hadro. Iki opo iki? Piye? Mbok. Oh nggih, iki mboten. Niki mah kok ndak di kok ndak dipangan cindhe-cindhe. Ya lah, Pak. Ya ora apa-apa ngono kuwi nek sing jenenge iki ngono ya nduk ya. Esuk-esuk sing ngene lagi metu. Sa sekolah wis wiwit nata buku. Sowan bapak karo mesti sowan ibu tangane ngatung nyuwun donga pangestu. Aran-aran sengengene ana tengah sa sekolah atine riwet bunga. Gendang mulai ben cepet tekan ngomah ora gawe bingung bapak ibu uga simbah. Sore-sore sengengene arep ndelik. Ayo dulur kabeh do tumindak becik. Karo kanca ora perlu padha serik yen iso ngono conto urip sing apik. Lu seneng lu bahagia. Bengi-bengi sengeng ini ora ketok. Seneng omah men bapak karo simbo. Terus? Simbo bengok karo alok alok. Ngerti bapak orang nganggo topi. Orang nganggo o-o-o mau. Orang nganggo topi. Bengi-bengi sengeng ini ora ketok. Seneng omah. Seneng omah men bapak karo simbo. Simbo bengok. Karo alok-alok ngerti bapak rangku topi unyeng-unyeng ketok ini loh maksudnya. Oh, bisa no komplite toh. Oh, jane terusin toh Pak. Nah, nah yo kepiye nek tak terusin. Net. Natian. Enggak. Natian. Wadon. Sarata. Ya, hey. Enung mati
pinangkani. Iya. Namun dutan saking sederek pundi wau. Ana waya saking sederek turi Sleman. Waya. Iki ya uga ana WA sing mlebu. Waya Nawala. Nawala sing mlebu lumantar WA. Waya. Tak wacane. Ya. Selamat dari jadi keluaran bendungan yang ke-108. Semoga Pak Lurah Santoso dan perangkatnya semakin sukses dan maju. Amin. Salam juga untuk Pak Agus Santoso di Pekanbaru Riau dan Mbah Noto Tami di Selang Bendungan. Sugeng amriksani. Nyuwun podang kuning saking Ibu Sri Sutarjo Jati Makmur Pondok Gede. Matur sembah nuwun. Oh ya. Oh, oh. Iki dipinangkani sisan mundak ana utang sing liyane iki tembang-tembang klasik Mbak Tatin dadi yo. Sing kang pundir miyen? Heeh, ya podang kuning iki di disikno. Oh iya. Ajeng kok kalih sinden iki? Ya jenengan ngantri sinden, sinten ngoten. Ya sing kira-kira apa? Tok karepe sing ndi? Heeh. Ki ana Mbak Okta supayane. Mbak Okta? Heeh, ngancani Mbak Tatin. Oh iya. Sing padha aku iki. Heeh, padha iki. Dadi engko kayak banding-bandingan ngono. Iya, sepati mas. Banding-bandingan. Simba. Ya nduk putuku wes sae. Biyen sae cilik sae wes kena nggo klethik-klethik. Aku ki empuk kok nggo klethik-klethik ki piye? Ya pokoke iki kena dikongkon ngono nduk. Dikongkon ngopo? Ya wis kon ngopo-ngopo. Contone. Geger jan ngombone kaya glob. Kaya apa? Kaya blabak maoni. Kok njuk sia-sia nek karo aku. Ya ora blabak maoni kena nggo bufet barang kok kowe aneh. Kowe ini minangkane pamundutan. Heeh. Apa? Mbah. Pedang kuning. Iya, pedang kuning. Ngaya ya men karo wis padha urung iki wis padha dereng niki Mas Mas Dalang. Mpun plek. Mpun plek. Ya ayu aku no. Nek bab ayu tak akoni aku kalah, Mbak. Terus nek bab liyane? Yo kalah sak kabeh wis. Tenan iki. Napa kok njuk mutung kowe? Ora mutung, Mbak. Aku trimo kahanan. Oh iya. Nek karo Mbak Yu niki kudu ngalah. Kudu ngalah. Heeh. Iya. Ayo bathukku barang tak keke kowe. Bathuk dineh ke aku. Apa meneh? Hah? Berarti apa entuk lungsuran? Entuk lungsuran ngono apa? Iya. Kok ya saiki kowe kok padha aku to iki ngapa lho? Ora sah dengkel-engkelan padha dene rada ganti balung mbok yo dene. Apa ta balung? Ya Mbak Okta iki minangkani pamundutan iki podang kuning. Podang kuning. Nggih, podang kuning. Podak kutik di balani komplit. Ya iya. Podang napa? Podak kutik. Podang kutik ki apa? Aku iki irungku lagi kesumpelan. Kesumpelan apa niku Mas Dalang irunge? Kesumpelan blandar tadi. Aduh, irunge kok kesumpelan blandar iki, Juk. Nek arep kesumpelan umbel ngono dong, nek arep tak kon nyedot kowe. Aduh. Ayo ora gelem kowe yo. Nek biyen ki nek bayi cilik ngono ki. Bayi cilik. Heeh, disedotke. Heeh. Jenengan sing nyedot mbokne apa bapakne ngono kuwi lho. Lah ora bayi. Oh, wis ora bayi jare. Ayo nek bayi yo entek kedot nek kuwi kok yo. Ayo. Mangga dipawani Mbak Okta podang kuning. Mbok ya. Nggih, titingane Pak Moko. Nggih. Kok malah rupane kayak Pak Moko ya? Sapa? Aku persis sih. Oh, arep diangkat anak ro Bu Yoga Pak Moko aku. Oh, persis sih lho, Mas. Kok ya gege anakmu, Mas? Eh. Arep sik ngendi? Ambuh ora. Piro? Ora ketemu bakale ora ketemu. Eh. Pak Owen. Iki. Kalau dingenake apa ora wedi kowe, Mbak? Kalau Bapak arep omong. Oh, pripun? Pripun sih, Mbak? Iki lanang kowe wadon. Heeh. Kok kaya ya beda. Bedane? Lah ya lanang karo wadon niku to bedane? Ya KTP-ne tulisane wis beda. Nek bedake ora usah dicethake kabeh beda dong. Nggih. Heeh. Ki mengko ya bakal ana kedadean ngedape-dape. Iya. Kapan? Engko delokan wae jam 12, Mbok ya. Wah. Apa iki? Mbuh apa? Mbuh apa? Apa ta iki kok marai kepo? Oh, kayak sampean iki bawa wae kok. Oh ya wis, mengko wis dipikir mengko. Lah iki meh jam 12 ya. Heeh, ya sineksen.
Oh nggih. Pengumuman menika ada kunci motor, siapa yang merasa kehilangan harap mencari di sini ya. Honda Honda Vixen mesti. Ndi tak umumne kene. Mbah iki. Bapak Honda. Ibu se rumah sket salang kunci merek Honda sudah motor, monggo hubungan mriki. Saya kasih waktu setengah jam, kalau ndak diambil ini sepeda motor mau dipakai doorpress. Apa ngono? Dek iso apa enggak? Gugur nantinya. Lah apa ngerti apa motornya sing ngendi? Lah mbuh. Lah ya ora ngerti kok dadekke doorpress. Masa mengesak kunci tos ku mah. Ora ndelok. Wi, Pak Dalang. Wah, iki ana kuncine omah barang. Untuk motor sak omahe apa ya? Lah iya. Ayo. Untuk doorpress omah. Enggak. Nadyan wujud temong paksi nek bab nuwun sewu bab apa apa ya keseluruhan ngono keseluruhan jan Mbak Okta kalah karo Mbak Tatin nek nek bab galak nek pas nembang tegese ya Mbak Tatin sing kalah ya ora lah aku ya tetep iso Mbak Tatin iki galak kok ngian Mbak nek galak jajal galake Mbak Tatin mboten lampun kulino wis kulino ya wis kulino tak galaki apa piye kedum wedi aku ning ngene iki kepiye nek ngene iki ya piye nek ngene iki aduh aku wedi tenan iki mbak nek digalaki kene mbak oh injen ndoro injen sindiko wingi ya ono neh sing luwih galak kalah Mbak Tatin sinten niku ha wingi sing diarani sinden gentro kae ora mangkat saiki kok ora melu ora melu ayo gentenan kok ya di oh ngono karena milih sinden ki mbok aja sing ngene ne jembar-jembar. Iki kene jembar-jembar kabeh iki artine iki penyabar kok ya. Bener. Oh bener ngono wae. Pokoke nek apa lapang dada iki sabare luar biasa. Iki bathuke udu dadane, Je. Ya kan istilahnya ke lapang dada. Ya. Dajal dikilani. Bathuke. Percaya anggere sing bentuke kaya ngene iki. Heeh. Suarane mesti landung lah, tangki tandone angin iki oke. Dene. Sing diarani tangki kuwi mau kuwi sing ndi? Kok ora. Ya cara sepeda motor. Sing diarani tangki kuwi sing ndi? Ya nek iki kan lampu. Iki lampu. Iki spion. Iki spion. Iki setange. Iki setange. Tangki. Tangki ini di tangki. Orang se apa jenenge sok ngarep. Oh sok ngarep ya iki. Iki sok mang... kok sok ngarep sok. Oh sok to. Iki tangki ini yo sekitar kene iki lah pokoknya. Sekitar kene. Pirang liter. Gak wadah busi. Nanti wadah busi ini. Orang gawat aku. Orang gawat aku wadah busi ini. Oh berarti yo rasa diwadahi. Eh. Motor metik mbak. Oh met. Metik. Kaya ngene bapak wae jek ana busine. Motor listrik. Oh iya. Nek jaman biyen jen ana busine mbak. Iya iya iya. Motor iki ora ana. Ana gunamu ning ora ta? Ora ana iki mbak ngono. Ora ana. Ora ana. Aku motor listrik kok. Nah. Nek Mbah Waluyo iki motor rong tak dari busine sing gede kae. Weh anggere anu cok ngupil wis ora ana banget. Dislah ki angel rap ngono. Kangelan ngresiki. Ibu bunga
sing bisa dadi tombo monggo Mbak Okta. Oh iya, podang kuning. Monggo podang kuning tok tok. Nganggo cangkem wae kan. So awan ning omah wis ora rasa luyuran anggole isih tak sayang
kuning. Mun diaturke podhang kuning. Teges wis lunas pamundutane makmu. Waya iki sono siji meneh. Apa? Apa iki mau Grajakan Banyuwangi? Iya. Grajakan Banyuwangi. Waya iya. Omen dipinangkani karo Mbak Tatin wong karang sing ngersake ya supayane Mbak Tatin sing nembang. Ora ngono. Heeh. Iya. Enggak. Wah, wow, kunci kagungane. Wis sida dijupuk ora sida nggo. Pun ketemu. Heeh. Dipijole kabel. Iya. Mbak Oktay nadyan to kaya aku le joget malah sigrak ya, Pak. Wala. Aku mah ra iso e kono. Ayo latihan men kaya Mbak Oktay kuwi luwes, lemes. Ra iso arep ndodok wae ra iso aku. Ngono kuwi ngedokne kalori kok. Lah iya, tapi aku nek kon joget ra iso tapi nek kon push up iso. Wah. Gua jajal. Hah? Masa nak kene yo. Ayo. Gua lah biyen mbone Tatin tak raben iki rak penyanyi dangdut. Heeh. Oleh goyang ning Karangmojo iki bokonge tekan piyungan lho. Masa yo. Ngono to, Pak. Teleportasi ngono, Bang. Mulih iki dadak goleki bokong ning piyungan. Ayo. Ana Grajakan Banyuwangi, Mbak Tatin. Jin niku dipun kancani, Mas. Mbak buka saran apa demung? Dikancani kok mah buka. Mbak sapa? Ngejak sapa? Mbak Niken apa? Mbak Saras. Mbak. Iya. Mbak Yoga. Mbak Yoga, Mbak. Mbak Yoga wae, Mbak Yoga wae. Mbak Yoga yuk. Iya, Mbak. Iya. Anu ki cara gamelane dusung tersolak to. Ayo. Ora sida treke atret. Terus treke atret. Ya nek Grajakan Banyuwangi anu sapa si Tatin grajakane kek kowe Banyuwangine, Nduk. Engko nek kelinci ucul aku sing ngancani. Engko aku kelincine kek Tatin sing ucul ora apa-apa. Anu nek nek bajing loncat. Oh nek bajing loncat aku ya gelem ngancani. Kira aku sing loncat. Kowe mengarepmu nek aku bajing. Ayo ora apa-apa kok yo. Terima-terima. Menika Mbak Yoga, nggih iki ya kaya aku meneh sing diteke kaya aku kabeh jan. Ayo men tadi ki men lumus wah kaya gupala menawa. Men meneh kok. Ora yo ora. Iki wong telu ki rombongan bluk-bluk kok. Apa bluk-bluk? Kambel kok atas, Mbah. Apa bluk-bluk? Ayo, ayo. Jelaske. Kayake wong poli sak kowe-kowe kuwi. Nyarepen ngono ora kena bali ning bluk-bluk. Aku batin apa to kae aku. Barang tak cedhaki ngono bluk-bluk. Oh, kowe to. Aku ya kok. Kuwi apa? Sepatune ngene iki. Sepatu kok bluk-bluk, sepatu ya plek-plek ngono. Lah sepatune kandel kok. Kok bluk-bluk? Kae orang ngurus bluk-bluk. Yo. Yeah.
Mbak Yoga. Yo. Jaluk mbok ajari lho iki. Sekarang koyo lagi ulang tahun dadi ya. Kayak lagi ulang tahun? Heeh. Oh iya wis. Sesuk belajar? Hmm. Iya. Ya, Mbak. Bukan jaluk diajari, lha wis diajar ben dino ra kok. Selamat ulang tahun buat Mbak Yoga, semoga panjang umur sehat selalu. Oh, iki ta sing jam 12 iki mau iki. Ayo. Matur nuwun, Mas. Umurnya berapa? Rotine sesuk. 28, Mbak. 28 orang kembali wih serah terima eh Bira tiba itu yang gender mau ngaki walu lasok ngaku walu ada KTP ini ayo oke matur nuwun Mbak Yoga semoga panjang umur sehat selalu berkah barokah lancar rezeki ini ini roti ini ndadak ini mau aku yang ngabari Pak Moko sore-sore wah ndadak orang rasa gue roti rapopo kuih roti ini kuih Mbak ya telur gulung di tiba irek terus didamu aja oke sedaya pamurutan sampun dipun pinangkani Mbak Tatin Mbak Waluyo jenang jeng manjai kula napa jeng pripun mangke pokoknya mengeten mawon bojange nggih ana paribasan yu juminten mlumpat cendhela lawa kupat isine sego pera menawi semanten cekap atur kula menawi lepat nyuwun pangapura ya padha-padha pokoke sing penting dedonga wae muga-muga wardhoe bendungan lancar rezekine kalih sing sampe kala dipun ingkang kinayuh sembodo ingkang ten sedya rahayu kang kestu basuki kang kesti kecandak menapa ingkang pun uya amin Mami. Matur sembah nuwun Mbah Waluyo kalian Mbak Tatin. Nggih, sami-sami. Nyuwun pangapunten mbok menawi kathah kladu ing ngatur anggen kula gojekan wonten ing dalu punika. Nggih, sami-sami Mas Dalan. Nggih, siap. Monggo. Kula tak neruske lakon. Iya, ayo. Tak dorake neruske lakon. Ayo kae rantak-rantak Kurawa padha kempal manunggal. Iya, ayo tetunggo marang saring Gusti. Heeh. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijogo wa ilaruhi Ki Seno Nugroho wa ilaruhi para pepundhen dalang sak Suswantoro Al-Fatihah. Ayo budal. Ayo tak dirake. Puku sing tupa kemelon ngeneng kentiasa ngap
ngarepake kawangku sagung cacahan pung nanging sanget angikipi sang resi kaneka putra tangan jlok sangking wiati segebiar katariku tan kamu sengkeng manjung ting gupin sanggan sang arup kalau ganti aku capok sang rekyono pate ada sikuling awis yang jaring poro soto kuro pating pensilak pating ditantap ayo balik telat